Wong wedok niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Capi-capi pokoke. Iya. Iya, Sak. Pak Budi kuwi piye carane supaya kowe disawer? Ha iya. Anggih niku pun ngimpi-impi badhe nyawer ning didelok tiyang kathah ngoten. Sugeng dalu Pak Budi. Om Swastiastu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Om Swastiastu. Iya. Oh, ini Pak Budi. Begini Mbak Elisa. Saya itu sebenarnya pengagum Anda. Oh, pengagum. Pak Budi mengagumi loh Pak Seno. Sakarepe aku ora kok. Jujur kenapa saya mengagumi Anda, karena Anda adalah orang Sulawesi tetapi mencintai budaya Jawa. Jawa ije. Dan saudara-saudara yang dari Sulawesi itu banyak yang bertempat Orang di Jawa sini. kata. Dan Jawa dan riko kata. Saya serahkan seutuhnya soal berembuk berdua. Saya nanti 10% saja. Oh 10% piye? 10%. Sing mburi kae rak kaya wit-witan Sulawesi to. Ya, jujur pula sebenarnya saya punya cita-cita ingin jadi dalang dulu. Ketika masih kecil saya penggemar nonton wayang. Oh, pengen dadi dalang. Jadi dalang. Abot lo dados dalang menika. Ya justru karena itu ketika saya gagal menjadi seorang dalang, akhirnya berubah pikiran. Oh, Cita-cita saya sekarang ingin menjadi raja sejagat. raja sejagat. Oh, jadi gitu kisahnya Budi. Saya tahunya Budi itu bapaknya pergi ke kantor, ibunya pergi ke pasar. Terus sekarang Budi mau jadi raja sejagat. Iya. Terus Iwan kon ngopo? Iya, karo. Tapi raja sejagat nata ini. Oh, sejagat nata, pura jagat nata. Memimpin di Pura Jaganata, juga mimpin Karawitan Gema Jaganata. Gema Jaganata. Bisa suluk loh ini, bisa Oh, suluk. suluk bisa Pak? Berarti kuwi asline nasibe padha kowe Sak. Pripun? Kowe iki yo mbiyen cita-cita dadi dalang, Pak Budi yo dadi dalang, malah kowe saiki dadi ledek. Mboten napa-napa, padha-padha entuk duwite. Oh, Nah iya. Gimana sekarang sudah ketemu Anda berdua yang cita-citanya jadi dalang, akhirnya jadi dosen agama Hindu. Ya. Sama-sama kegagalan ini terserah Anda. Ya ini bukan kegagalan, mung rasido dadi dalang nggih Pak. Heeh. Suluk apa Pak yang disukai? Anjrah ingkang puspitorum. Anjrah ingkang. Sekian. Anjrah ingkang. Anjrah ingkang puspitorum. Kasilering samirana mri. Sekar gadung ngas maweraras renane ngetriyo. Luar biasa. Coba kowe ya aja kalah, kowe ya S1 pedalangan. Ayo. Piye kata Prawanto? Ya semono. Ayo suluk Sak. Yo. Piye kata
makut mangajab ana jajal masura sumaping pabarisan ira wang-wang luar biasa. Dalang sedaya Pak Warsudi nggih dalang. Oh kabeh iki sing ngadegi dalang. Iya. Pancen ya tenan. Ini ya payu ngetoprake. Iya. Ya ora apa-apa. Sampun lega. Sampun lajeng nembang napa? Tadi nembang menapa kalian duet. Caping gunung. Oh caping gunung malih. Ah caping gunung empun ini gunung. Napa podang kuning napa-napa? Omeng copan. Sriune, oh nggih sriune. Siap. Ya. Jumbuh karo permintaan nggih Pak. Pamundutan iki mau. Ya. Pamundutanipun garwane Gusti niku sinten? Nggih Mbak Chandra. Oh nggih. Mbak Chandra kalau wau nyuwun lagu Sriuning Mustika Tuban. Menika ingkang bawa menika asli Jawa Timur, nggih ta? Lamongan. Nggih. Mengko sing nembang kowe sing bawa ben Pak Budi. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ya. Sriuning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe tuk prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya tan wurung Sriuning gugur. Leres mboten niku? Leres, Pak. Nggih, nalika dadi kusumaning bangsa. Ya. Ya sing nembang Elisa. Ya, monggo. Ya Mbak Elisa. Ya. Sriuning Mustika Tuban lapun tresno lan sabaya arang-arang denira
Pripun? Matur sembah nuwun. Nggih. Kula sampun Pak Seno. Iya, iya. Kusik saku kok ngerogosak Pak Budi kok ngerogosake ngopo? Ampun ngaten lho Pak Budi. Nggih. Lon mboten lho Pak Budi. Oh ki rasa aneh-aneh kok mboten-mboten ora. Nggih. Napa Pak niki? Nggih. Sebagai majeng mriki. Sebagai napa Pak Budi? Ya rasa bangga sebagai saya tanda bisa jadi. ketemu. Oh, terima kasih ya Pak Budi nggih. Kula nggih bangga sanget. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Benjang malih nggih Pak Budi nimpali malih nggih. Nggih. Benjang-enjang selon apa? Benjang-enjang selo benjang-enjang ya mulih kok selo. Menika pun bubar supados nggih. adil menika nggih. Kula Nyah ampun merno. Ampane kuwi Pak Budi. Sing rada akeh Pak Budi nggo tumbas pasah. nggih. Ajeng kula nggo ndandake untu. Nuwun nggih Pak Budi. Nggih, jangan dilihat makasih. nilainya, tetapi rasa tulus ikhlas saya peduli dengan dunia seni. Ya. Amin. Duit ini kalau tidak hati-hati artinya menjadi dunia wedokan. Kok Gitu. duit? Duit wong wedok niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya Eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Pak Budi. Ya.